Kula nuwun, Bos. Lawange ngablak-ablak. Tapi rane nyauri nang ngendi donane? Apa do piknik apa piye? Bismillah rezeki. Halo, Bos. Dekor to? Lah dinggo acara apa, Bos? Tunangan apa resepsi? Nah, arek dinggo resepsi, tak saranke dekorasine koncoku, Bos. Dekore istimewa tenan. Pemasangannya ya rapi, cepet. Dadi acaramu mengko iso mewah tenan, Bos. Lah tenan, soalnya kembangnya nganggo kembang asli lho, Bos. Lah iya to. Lah ya ora gampang ngalung to, Bos. Soalnya kembangnya nganggo gabus basah ku lho, Bos, sing mereke Florea. Dadi si kembang kira bakalan alum lah berbulan-bulan, Bos. Lah tenan, soalnya gabus basah Florea kuwi, Bos, daya serapnya tinggi. Meskipun produk lokal, tapi kualitasnya ora kalah istimewa karo produk luar, Bos. Regane barang ya terjangkau to, Bos. Dadi dekore kuwi miring, Bos, regane. Apa meneh nek ewat aku oleh rega spesial, Bos. Lah rek tanggal piro to, Bos? Tanggal selawe. Oke, siap, Bos. Siap. Di DP wae, Bos. Nggo ngencang jadwal, Bos. Oke, tak tunggu, Bos. Matur nuwun.